langsung Pak Kasmin pribadi ugi dipun dukung langsung kalian dua putra, bener, karya dua putra, elektronik profesional, entertainment shooting puisi di kaset saking Sumberanom. Wedal dumateng para undangan Bapak Ibu sekalian ingkang sami kula hormati, ing wedal kala mangke hajatipun Bapak Puki badhe dipun tutup utawi dipun akhiri tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan. Kula aturi dumateng Bapak Ibu hadirin ingkang sami dadi hormatan, wedalipun dipun aturi langsung wujudipun tari remo gaya pria Sugeng Amir Sani. Nuwun.
Kalau gue cepet teti lah. Surabaya kampung terus kali pitutur sing bagus supaya anak benerlah kune
Ngapunten nuwun sewu saderengipun kula aturaken dumateng para rawuh Bapak Ibu undangan saha hadirin sekalian ingkang sami dhat kinurmatan. Ing wekdal menika tujuan tari remo kangge penutupan ing kala mangke hajatipun Bapak Pungki dipun akhiri penghormatan utawi penampilan ananging saderengipun ingkang kita suwun datang sasana pagelaran tari remo Pak Pungki, Ibu Pungki, monggo kula aturi rawuh datang sasana pagelaran. Ugi Mas Pungki saha Mbak Mita. Monggo kula aturi ing kala mangke dumateng sedaya para keluarga besar sepuh anem tebing kang celak jaler estri. Kula suwun tidak datang pagelaran tari remo. Monggo dumateng Pak Pungki, Ibu Pungki, Mas Pungki, Mbak Mita. Monggo kula aturi datang sasana pagelaran. Ibun dumateng sedaya para bedhak sinoman tanpa terkecuali keluarga besar nggih. Ibun sinambi ngrantos keluarga besar nggih. Sinten sing ujar-ujar biasane gua arek cilik diambungan monggo teng kula ben kesungguh janggot iki. Ya dilanjut sinambi ngrantos ngidung. Giliran siapa? Oh Mbak Lia. Tiba daya lamasku nawe hukulan manis aja percaya
mewakili Pak Ayu Prayit. Senadyan anak pengaruh kaya bledek ngambar mula persatuan kita aja nganti buyar buyar anjas mara adi mampi pas meraku la omarta ya semotan wurangan aneh gena Prabalingga perang tanding lan Wurahesma karya mukti demang ayo titi telas cahyaning budaya Cak Onten Subagyo tetap jaya salah binyo cahyaning budaya pimpinan Cak Onten Subagyo Horok Ragal Donoware Karangkloso Kabupaten Malang. Nomor WA di 0812370090. Ya moga-moga laris. Semangat Bapak Ibu Bungki. Iya. Ayo wis banyak iso jagone kloro rame suarane apate kembruso aduh senenge sedulur tani bebarange padha ngatur badi etan bernae manu ing ngoceh ana wit-witan pating cembruwit seneng atine katon asih dunya saisine si bimuse Indah Audio. Hey.
sedulur tali bareng padha nandur bari srengeng yunar wedan bernai amanu ing ngoceh ana wit-witan pating cemruit seneng atine aton asyik dunia sani sini saya neng budaya Mbak Pista kesini dong. Sudah tahu ya mereka bertiga sibuk. Yuk kita bernyanyi aja Mbak Pista ya. Spesial untuk yang masih bersama malam hari ini. Masih banyak bedok sinoman. Ya spesial si musik. Cia apa dikit-dikit, apa cito, apa dikut-kut-kut, apa cie, anak-anak baca ye, apa dikit-dikit, apa cia, apa dikit-dikit, apa cito, apa dikut-kut-kut, apa cie, Cibi musik. Karya indah spesial untuk Mas Muki dan juga istri tercinta. Sudah membara, rindu hati menggebu-gebu, janji-janji seribu janji, janji apa di malam ini, wajar ku tak ada di rumah, malam minggu jadi kelabu, dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi, aku tak mau Mas Muki kecewa. Ku panggil gitar, ayo teman-temanku. suka-suka joget di pinggir jalan, suka-suka joget di pinggir jalan, Bernyanyi kalau bukan dangdut asli yang penting goyangnya. asik Berjoget kalau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy. Kalau cinta sudah membara, rindu hati menggebu-gebu, janji-janji seribu janji, janji ambil di malam ini, pacarku tak ada di rumah, malam minggu jadi kelabu, dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi, aku tak mau Pak Muki kecewa. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. suka-suka joget di pinggir jalan,
Oke. Pak Pungki sing penting happy. Wes keturutan karepe. Wis lega. Ubur-ubur ikan lele. Apa itu? Pak Pungki lega le. Sing enak loh. Sibi musik. Jayaning budaya. Kupat luaran sih Pak Eris nggih. Dumateng Bapak Romo Dukun, Romo Sepuh ugi Romo Legen. Botanipun kanthi sanget adat lan lumrah sabelan kaprah kangge kupat luaran dipun sumengaken dhateng pagelaran. Nuwun kala nuwun sugeng rawuh katur kula aturaken dumateng sedaya perundangan Bapak Ibu hadirin sekalian ingkang kula hormati. Ing wekdal menika kula tasnami adicara ingkang tatos pramugari ing dalu menika kangge penutupan hajatipun Bapak Pungki sekeluarga. Cak Muhammad pribadi nuwun gungi pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang tasih rawuh. Minangka kula mewakili sing Bapak Pungki saha Ibu Pungki sekeluarga ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng rawuh panjenengan sedaya kang kersa pinarak wonten sak lebetipun Tlatah Pagung sak jawining terop kanthi rahayu wilujeng. Ananging boten kesupe Bapak Pungki sekeluarga bila wonten pasugatan kirang cecek dhateng sleranipun para rawuh dumateng keluarga besar Bedak Sinoman
ingkang sami nyengkoyong hajatipun Bapak Pungki kanthi penghormatan kirang meranani nuwun gunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Wedalipun ing riyo kula tansah mengganggu lumampe Wetari Remo nembe kipun panjenengan asik pirsani sesarengan awit pramugari derek-derek ngerameaken hajatipun Pak Pungki kanthi dipun wiwiti penghormatan penutupan hajatipun Pak Pungki. Ing kala mangke saderengipun samantunipun kupat luar dipun aturi sampun penghormatan gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran. Ananging apabila tasih dereng tenawi penghormatan jaipongan kala wau mangke dipun lanjut matur sembah nuwun. Semoga dumateng Ibu Pungki. Ibu Pungki kula suwun nggih. Oke, oh iki Pak Ngatuyam. Mas Pungki saha Ibu Pungki saipun ajat. Kula suwun dipun rantos Rama Dukun wonten sakilipun terata panggung nggih. Monggo Ibu Pungki tasik berjalan. Tukang foto, perhatian kepada tukang fotografer ya, dimohon untuk menuju di depan panggung. Tukang fotografer patas cepat terbatas, ayo. Hah? Pulang? Boh, yes, cukup. Dua putra. Inggilan mekaten sami tiyang sepangasipan wong lurah-lurahan persana kula kang sepuh kanem menapa denten pasrempet langkung siji loro pangestu ayu mungkin kula nglestarekaken kacat nyatane Pak Ngatuyam Mbok Ngatuyam Pak Pungki Mbok Pungki wawunipun yuga putune naminipun Pungki menawa sakit pokoke sakasara slamet boleh pati jati widati kados minguni dipun bangeni batak kupat luar wonten satenge panggung pagelaran sampun-sampun dipun luari menake utang kanal utang kapiutang bebangine Pak Pungki Mbok Pungki dipun paringi teranganipun ulujengan iki dipun bangeni batuk kupat luar wonten sateng panggung sampun-sampun luari menaken utang kanal utang kapitang pangine kula lebur dhateng barat pita kula konyong kami ijib biber ayam sawu kula sasang dhateng sanyang dewa tata kamengku dremtan semerta sumber kaeng kersa manca petunggul payung atas kosong sarjun sumber nyuwun kerta ayu kerta semeta besuki sami kesaidana wong lurah-lurahan sedanipun sampun luar. Oh, jula-juli mubeng boten saged mandhap nggih. Monggo. Oh, ngoten. Nggih, Pun. Sinambi ngandhapaken bebanten
pramugari sampuripun dipun bagi langsung. Sayo sing rukun monggo Pak Yam diaturi mandhap. Mbok Yam, Pak Yam dumateng Sinoman utawi keluarga besar. Pak Warkaryo tolong Pak, cek diduun pisan iki soalnya langsung sampur penghormatan nih. Ing mriki kangge nglarai sampur penghormatan dumateng Pak Pungki, Ibu Pungki, wonten kanthi sangat Bapak Rama Dukun, Rama Sepuh ugi Rama Legen. Ugi kanthi sangat dipun suwun Bapak Sesepuh Desa Sumbranom, Bapak Kepala Desa, Bapak Lia, monggo. Ugi sekalian Pak Kampung Yesi, Pak Kampung Ropi, kula suwun kangge sesepuh desa kula suwun kanthi sanget. Ugi Bapak Mardianto keluarga besar, Bapak Pipit saking Talunongko, Bapak Revi, Bapak Vicky Kudi, mobilitas Jumeneng kula sumengkaken, Bapak Mita, ugi Bapak Warkaryo, Bapak Tegar, Bapak Rifan, Bapak Sujarwo, Bapak Revi sampun terpanggil kula suwun. Bapak Sujianto monggo. Bapak Rifan saking Jalan keluarga besar. Bapak Karna, Bapak Rinta monggo. Bapak Haikal, Bapak Edi Sugi, Bapak Via Karsono monggo. Ugi Bapak Tinarto Sumbranom keluarga besar monggo Pak. Ugi Bapak Dela mobilitas rawuh saking Talunongko, Bapak Sera Sujarwo monggo Pak Mita. Dumateng keluarga besar ingkang sampun terpanggil kula suwun kula aturi kebat kemawon dhateng pagelaran. Monggo Pak Tegar, Pak Warkaryo, ugi Bapak Chandra, Pak Chandra monggo. Nggih sing golongane pembuka matur ngenten sareng undangan Pak Dino Imam, Pak Agung, Pak Vino kula aturi sabar sawetawis.
Cak Sutio. Hemiti sinde sendane pratangga Rama gangga ringin kunes wicarane kang kepengin estu padara jabutra Rama Gambi sekar sekar bepuden Sri Kresna yang mas Kopiai se putri Sondewati wong agong
butuhku mau nyambut gawe ya mas yang ki ember iwonangan lungguh sisir gosok kangen winangku saya tidak jauh Gugu aku gedhe wol-wolo dadi marem warga gedhe wolu-wolu nadyan bunga susah tetep guyu prayogane aja kapreso awak dadi kurung elae kowe melu sapa gugu aku melu sing sayang dadi rasura golek buka-buka nadyan bunga susah aja ngersula kene awak surat-surat aku gumun gedingnya wololo Gatot Cikra anut Bue kepiye ora klero kabeh tumindake kadok kenang gedake kadok tanjak jiwa tanjak jogate lale tanjak nengen jogate lale
Nggih, matur nuwun dumateng Pak Pungki saha Ibu. Ugi Mas Pungki Saiful Hajat kanjenipun dampingi dumateng Rama Dukun, Rama Sepuh, Rama Legen. Ugi keluarga besar Bapak Minta sedaya kemawon selanjutipun ingkang kita suwun dhateng sasana pagelaran kula aturaken dumateng bintang tamu gandeng terima tamu ingkang kita suwun Bapak Dino Imam Sumbranom, Bapak Eris Pono, Bapak Devano, Mas Angga, ayo Pak Niki, ayo Cak Angga, Pak Eris Pono, Pak Suhendri, kersane mesisan ya. Ayat Febrian, bapaknya Dino yang mudun. Toman Mas. Toman andi lagi pacaran, Toman andi lagi selingkuhan, Toman andi lagi nyare ampungan. Orang lagi sana Toman sejahtera, pacaran selingkuh yang kebiasa, tak ampun dikasih ingat dosa, tak romansa abenala saja tua. Orang ini saja napir saja sarah, apa pacaran selingkuh anggap biasa. Di kamar itu tak
sajen sarana sajen mancing pinggir kali kene kebenaran cedak cah ayu ngopai tak cekane tak inguke eman-eman ora ana sing ngancane sapa kuwi ingat injang-injang karepe berisi nopo wani-wani jelang-jelang mesa-mesa padune mengarep godho rewangi yo tak kancani apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi yo tak kandhani sejatine aku tresno kowe kene wae mbok aja gedhe saking tresnane yen nyata tresna panjalukmu apa ayo padha bareng kandhane tuwa mancing pinggir kali kene kebenaran cedak cah ayu ngopai tak cedaki tak inguke eman-eman ora ana sing kancane sapa kuwi ya aku to pengen ro injing-injing karepe baik ngapa wani-wani jelang-jelang mesa-mesa padune mengarep godho yo tak rewangi yo tak kancani apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi yo tak kandhani sejatine aku sakno kowe lunga mrana kene wae mbok aja gedhe saking tresnane yen nyata tresna panjalukmu apa ayo padha bareng kandhane wong tuwa baladake ayo bos goyang bos ubur-ubur ikan lele apa le asik apa dia apa dikekena apa diko apa dikut apa ceye anak apa ceye apa dikekena apa dia apa dikeku apa diko apa dikut apa ceye cahyaning budaya asik la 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 Pak Pungkinya nih. ayo Pak Pungki maneh
Berat. Berot jare. Iya. Berot, ayo. Ayo yang mana ya? Oh, yang mana ya? Tinggal berotnya Mas. Ayo. Ayo Pak Pungki. Ayo deh. Ngono loh. Ayo diberot. Sepurane lho, Bek. Halo. Si ono ya. Sepurane, Bek. Ya, kita layani bareng Cibi Musik. Iya. Ser. Ser. Sawer. Ayo bosku. Ku sangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis mengundang. Dalam tas sebatu kebasahan, pernah juga kau pinta perpisahan. Aku sangkakan itu hanyalah gurauan. Nyata kau serius dalam senyuman. Bukan sekejap jejakmu, Bukan mainan ikhlasmu, engkau pun tahu niatku tulus dan suci. sedang benar kau ucapkan. Kau anggap itu serangan. Sikit pun riang wajahmu, tiada terkilas. Hanya aku sempat menahan sebari darah, sedangkan kau bersaja berlalu tanpa kata. Terasa diri amat terhina kau lakukan. Saya neng budaya lagi. Ubur-ubur ikan lele, Apa artinya? sabarnya ditambahin le. Sawernya yang banyak Ku sangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis mengundang. Dalam tas sedaku kebasahan. Yuk. Pernah juga kau pinta perpisahan, aku sangkakan itu hanyalah gurauan. Nyata kau serius dalam senyuman. Say. Cibi Musik. Sepanuwun dumateng Bapak Pungki Saiful Hajat, kadang keluarga besar, ugi bintang tamu undangan, Cak Bagrida, Cak Trisno Okta, Cak Saji Hengki, Cak Tikno, saking Pakel Kidul Guci Alit,
Matur sembah nuwun nembe paripurna. Selajengipun ingkang kita suwun dhateng sasana pagelaran kula aturaken dhumateng ibu-ibu grup nggih. Panjenenganipun Pak Pungki, ibu-ibu grup, Ibu Pungki terutama Saipul Hajat sedaya ibu-ibu. Ayo Mbak Bisnau, Ais dadi gedhinge paran. Bakal tak joko sadawane waktu Sumilir angin teko kamu kabar bahagia Merengi lagumu nyadak neng sandengku Kaya ngopo bunga ingati Ranyongko isunya wiji Matur suwun Gusti pun maringi tresno sing kemati Matur tresno sing kemati Kapan kowe iso tak duweni Kapan rogomu iso tak gegep saben wengi Kedipen-dipenku duh yai Kapan sing sampun ngerti iso ngerti Saben dina anane mung kangen Saya dadang mung sira sing kangen-kangen Mesio ibarat langit dan bumi Bakal tak berjuangno nganti dadi siji Pasano ngatimu veneno tresnamu Bakal tak joko Matur suwun Gusti pun maringi tresno kang sejati Kurang wakan yang bagus Tresno terus aku Natang-natang andaku Waktu makin kalaku Lepas-lepas pindah
di desa goyang asik joget bareng bebarengan mbok mungkin dari mana datangnya Nita dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Duh, aduh, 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 joget salame, aduh salame, salembangku rame-rame, aduh, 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 salame dari mana termanisa pemoni rojek mantir celoan mon etina jangan ngisa mane aja mantir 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 noro. Oke, matur sembah nuwun dumateng Ibu Pungki. Oh, sik kate berat. Aduh, aduh, aduh. Jaluk Mbak, jaluk parang. Berot. Parang. Tinggal satu lagu Mas ya. Iya. Selak ngalih. Ayo. Cahyaning budaya. Aus. Ya. Was. Sendang biru. Sliramu kang dadi lamunan, yakti sliramu kang dadi lamunan. Sudah Mama. Oke, matur semanuwun dumateng Ibu Pungki beserta ibu-ibu sampun rampung. Ing mriki kula tasnami pramugari ibu-ibu warangkono. Ugi tayub campur sari cahyaning budaya, ugi karya indah audition system karya Dua Putra shooting production nuwun kuwi pamunten ingkang agung. Ing mriki kagiyatanipun Bapak Pungki so Ibu Pungki sekeluarga sampun rampung jaya-jaya wijayanti jaya asesanti kalih sing sambikala. Om Santi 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 Om. Wakil kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hong ulun Basuki Langgeng nuwun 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 matur sembah nuwun